قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Bukan yang lain. Terus kula suwun nggih, jenengan kedah yakin kalau faham takfiri yang memudahkan mengkafirkan orang lain itu faham yang salah. Karena itu bahaya. Terus bahaya kedua secara fikih. Secara fikih itu nanti repot. Kalau nanti di salah satu seminar itu sudah mau zuhur, ketemu satu narasumber yang gampang mengkafirkan orang. Itu separuh masjid, kebetulan mereka banyak yang bisa ngaji, itu terus gak sholat duhur, gak sholat duhur. Ditanya sama mereka, "Lho, kok gak sholat duhur? Ini sudah masuk waktu. Kan sholat hanya wajib untuk orang muslim, kita akan kafir." Ya karena dikafirkan tadi kan, kalau bid'ah kan dikafirkan. Akhirnya sing gak wis gak kafir, sholat ya sholat. Efek dari madhab itu panjang. Kalau betul faham mereka itu betul, berarti yang sudah kafir, orang kafir itu wajib sholat enggak? Enggak kan? Itu malah panjang kan, karena terus menjadikan orang Islam tidak nopo? Tidak sholat. Nanti ke masjid tidak boleh, orang kafir nggak boleh masuk masjid. Itu efek fikihnya panjang. Jadi kalau suwun madhab-madhab Abil Hasan apa Asyadili niku dipegang. Nah, itu madhab beliau itu implementasinya di teng kitab Hikam nih. Karena Hikam itu putu murid yang paling bisa mengimplementasikan, menjelaskan cara pandang madhab Abul Hasan apa Asyadili sing dados thoriqoh napa Syadziliyah. Terus ketiga, itu cara pandang itu detail. Detail itu jelimet. Mesti sampean ora kepikiran. Misalnya begini. Ketika ada orang salah jenengan marah, itu sebetulnya karena salahnya apa karena hal yang lain? Normalnya orang itu berpikir karena salahnya, itu keliru cara Abul Hasan Syadzili. Pasti kamu marah itu karena ada hal lain. Misalnya kayak pembantu elek keriting mecahno gelas, mesti langsung gua amuk. Alasannya mecahno gelas. Tapi nek sing mecahno iku wong ayu, kowe iso ngamuk. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno gelas lah. Kok gelas lemari, ora usah gelas. Sama. Kamu janjian sama orang, wongnya nyulayani janji, mesti mbok maki-maki. Katanya jam 10 kok udah datang gini-gini. Nah, tapi kalau yang terlambat itu wong sing ngutangi kowe. Kowe iso ngamuk orang sing ngutangi kowe. Atau sing terlambat itu komandannya, atasan kamu. Atau kiainya. Nah, artinya gini, ketika kamu marah atas nama terlambat, itu sebetulnya karena terlambat atau karena hal lain? Nah, maksiat juga gitu. Cara pikirannya Abul Hasan Asyadzili, ketika kowe roh misalnya cah wedok macak maco naik apa lah ninja atau apa, mesti kowe darani wah luput suwuk. Tapi nak dikandani, niku putune jenengan. Mesti langsung ya Allah jenengan sepunten. Jadi sebenarnya kita kebencian sama orang lain tuh karena kebetulan tuh tidak keluarga kita. Coba kalau itu keluarga kita, pasti kayak mikir ulang. Kowe gething wong ra salat, mesti sebabnya dua. Satu tidak sholat, dua kebetulan tuh tidak anak kamu. Kalau itu anak kamu, kamu pasti istighfar berhari-hari untuk dimaafkan Allah, bukan maksud no. Tapi kalau orang lain kowe maksud. Pertanyaannya, sebetulnya kamu benci itu karena tidak sholatnya apa karena plus dia tidak anak kamu? Nah, itu pikirannya Abul Hasan apa? Kowe ngamuk itu gelas pecah itu perkara ini pecah gelas apa plus yang mecahno elek. Nah, itu pecundang kita, itu cara pikiran Abul Hasan. Kita ini pecundang. Pecundang itu enggak fair. Napa? Mboten fair. Nah, itu terus lah beliau diantaranya punya cerita Nabi Ibrahim itu pernah diangkat ke Allah di alam malakut. Di alam malakut kemudian ini ada di kitab Hikam juz 2 halaman 4 yang di bab ini yang saya baca. Ini cerita terakhir nih, pun bantu pun sampean tak ngaji suwi-suwi ora mesti paham, atuk sediluk. Nak sediluk kan dia alasan, kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngulangi sediluk. Lah nak suwi sampean ora paham malah ribet kan? Diulang suwi ora paham goblok tenan berarti kan gitu. Nah, ini untuk menjaga harkat dan martabat niku ngajine sediluk mawon dan takoki malaikat. Kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngajine sediluk. Jadi duwe napa? Alibi lah, gak ada napa? Pembelaan. Nabi Ibrahim itu diangkat di alam malakut. Karena beliau seorang nabi, melihat orang maksiat, ditanya sama Allah, "Ya Allah, itu orang-orang maksiat tuh makan dari rizkimu, menempati bumimu dan semua fasilitas engkau bikin. Lalu menurut kamu gimana, Ibrahim?" "Ya bunuh saja, matikan saja." Sama Allah dituruti. Melihat lagi ada maksiat yang berbeda, selalu Nabi Ibrahim usul itu dimatikan. Jadi Ibrahim pernah jadi garis keras lah kira-kira, keras sekali. Lalu suatu saat Nabi Ibrahim itu disuruh nyembelih Ismail. Disuruh nyembelih apa? Ismail. Bareng disuruh nyembelih Ismail, Nabi Ibrahim tanya, "Ini anak saya, ya Allah, ini ثمرة فؤادي, ini buah hati saya, kenapa engkau nyuruh menyembelih?" Jare ngendikane Pangeran, "Apa kamu tidak ingat ketika tak angkat di alam malakut, beberapa hambaku kamu usul supaya tak bunuh? Cara Jawane, cara Jepone, kowe ora rasane dadi aku iku Pangeran sing gawe aku enak, kowe usul-usul kon mateni," jare. "Saiki gentenan, saiki anakmu sembelih. Rumangsamu aku dadi Pangeran gak sayang mbek kawula. Kowe tak dadekno nabi iku kon dakwah, ora kon mateni." Nabi Ibrahim nangis. Nah, inilah perbandingan bagi kita. Sebenarnya saat kita benci maksiat, itu sebetulnya di hati kita itu tidak hanya maksiat, kita ada dak fairnya plus itu tidak orang yang terkait dengan kita. Jika misalnya mau mangkel misalnya penyanyi sing piye mau mangkel, suatu saat penyanyi ku WA aku, "Mas, aku ya gelem dadi bojomu," hilang mangkelmu. Jadi pecundang, kita ini sebetulnya pecundang. Nah, syukur-syukur memang makom kamu sudah tinggi, memang benar-benar benci karena maksiat, paribasane ayu gelem mbok rabi tetap mangkel. Tapi saya tidak yakin soleh-soleh seperti ini imannya sampai seperti itu, tidak yakin. Dan saya kalau yakin begitu berarti keyakinan salah, itu salah dan bodoh itu, karena itu nggak terbukti. Makanya ini kita baru kalian kitab Hikam, karena ini acara ngaji Hikam, kula waos sedikit mawon. Kula waos ini jawabannya Nabi Ibrahim ketika disuruh nyembelih Ismail teng halaman 4 juz 2. اللهم هذا ولدي وثمرة فؤادي وأحب الناس إلي فسمع قائلا يقول أما تذكر الليلة التي سألت فيها إهلاك عبدي أوما تعلم أني رحيم بعبادي كما أنت شقيق بولدك. Jadi, "Ibrahim, anak kamu sembelih." Kata Ibrahim, "Ini nggak mungkin, Gusti, ini buah hati saya, kenapa engkau minta ini tak sembelih? Apa kamu tidak ingat pernah mengusulkan saya menghabisi sekian hamba saya? Kalau kamu bisa sayang anak kamu, saya juga sayang hamba-hambaku, enak we." Mikir. Jadi makanya kalau suwon, kita ini hidup harus insaf. Nak kira dia duit, iku yo mangkel tenan, loro tenan. Terus bojomu mbok kon sabar pas kowe ora ngekeki duit, iku yo ora fair. Wis ben-ben ngamuk. Satu, kelihatan cerdas. Memang kondisi nggak punya uang itu harus ditanggapi dengan marah. Masa diapresiasi? "Pinter, Mas, kowe saiki dadi wong zuhud." Wah, ya ribet. Wah, ya ribet kan. Wes jos, Mas, sampean. Saiki ra duwe dhuwit, sampean wis dadi wong zuhud, wong waro. Tapi ayo mati bareng saiki. Jadi sebetulnya Allah bikin emosi itu, andekan boleh dibahasakan, wis dipikir. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Jadi bumi ini sebaiknya itu diisi dengan sekian perbedaan. Tapi tidak konflik loh, perbedaan dengan konflik itu beda. Saya ulang lagi, bumi ini sebaiknya diisi dari sekian apa? Perbedaan, karena justru itu bagus. Saya itu berkali-kali bilang, andaikan tidak ada pikiran kedua, ini dunia ini sudah rusak. Harus ada pikiran kedua. Misalnya ono wong kok terlalu apik mbek kanca, mesti bojone sambat, "Wong gak men ngopi mbek kancane, ra tau ngopi mbek bojone." Tapi kalau ngopi mbek bojone terus, mesti kancane sing sambat. "Wah, jok rabi lali kanca." Ribet. Manusa itu ribet. Kados kula dugi mriki ini hormat Gus Maksum. Nggih mungkin tok ganjaran. Tapi untuk dosa sithik-sithik ninggal pondok. Jadi ya sudah. Ya mau tidak mau, karena memang hidup itu tidak banyak pilihan. Ada orang sering ibadah di masjid, sholat itu ya bagus, tapi dia pasti tidak baik dalam sistem sosial. Umpama wong soleh kabeh ning masjid, itu dunia akeh sing mati. Karena tidak ada tim SAR paling murah. Loh iya kan, wong kecelakaan. Itu penolong pertama itu orang yang di masjid apa sing tukang ning dalan-dalan? Artinya sing ning masjid iktikaf mesti ra duwe ganjaran nulung wong kecelakaan. Artinya ada kebaikan yang pasti nggak bisa dilakukan orang yang sedang di masjid. Andai kan yang di jalan tuh orang-orang soleh itu, wah, dunia بلدة طيبة ورب. Lho ya betul, Nabi pernah ditanya sahabat, "Ya Rasulullah, kita ini senengane ngegeng di jalan." Ya kata Nabi, "Ya sudah, nggak apa-apa, asal أعطوا الطريق حقها." Ya kamu memberi haknya jalan. Apa itu? Amar ma'ruf nahi mungkar. Maksudnya nahi mungkar gini. Misalnya di bus itu ada orang soleh mayoritas, itu sing nyopet ya wedi, mergo mesti ditabuki wong akeh. Kalau yang di perapatan wong soleh kabeh, sing beda wedok ya isin. Mergo sing perapatan wong soleh kabeh. Lah masalah iki ra soleh kabeh, mari ribet kan gak soleh kabeh. Jadi sebetulnya Indonesia itu aman kalau yang di jalan tuh soleh semua, karena perempuan lewat gak diganggu, ada copet gak berani, semuanya aman.